satriya budi palaksana liring berbudi mangkono aganjan saben dina agung denya maring dono paman Harsya darasan siwa paket Udawa dipun sekecakno wenggalipun loro niki anggir sewa sampun boten kirang prayu lho nggih sampun boten kirang prayu keparengan putra badhe priksa pinten-pinten sampun dangu Kanjeng Rama merah saking negari Borawati pinten larasipun paman Haryadi dalasan Wapati Udawa kula menika ngaturaken bali manah nadyan kula menika satunggaling senopati nanging bab etang-etangan menika kula kirang mangertos kirang titik langkung prayogi Kakang Patih Udawa kemawon ingkang ndika. Oh nggih, Kyai. Menawi manut etangan kula nggih angger setyapa. Ingkang Rama anggenipun nilar negari Gorawati menika menawi boten klentun sampun wonten Eka Madya kalenggan menika. Eka Madya Candra tegesipun. Eka menika welangan siji, Madya menika tengah, Candra menika sasi. Dados sampun setunggal setengah wulan anggenipun nedhosaken tan. Panjenengan sampun sawetawis dalu. Lho niki mapan mekaten. Lajeng badhe pinten laminipun anggenipun sepisan Kanjeng Rama tindak wonten wirata kaping kalihipun pakaryan Handagi Pusaka. Puspita Wijaya Kusuma Cangkok Wijaya Mulya ingkang semare wonten badhe makambak. Nadyan menika namung Handagi lumeksa dhateng unggaling kembang ewadene Mas Awrat. Nggih ngaten. Lampi dawuhipun Kanjeng Sinuwun mapan menika mboten damelan sing enteng. Mengko nyawang kembang upamane. Menawi kembang Wijaya Kusuma menika uncak saking palengganipun wonten ing gedhong pusaka badhe makambang sampun boten kawis tingal tejanipun. Kawis tingal tejanipun. Menika teges Puspita Wijaya Kusuma sampun kabanjut dening Dewa. Mboten dangu malih badhe pecah perangaken ingkang dipun sebat Barata Yudha Jaya Pinangi. Menika dawuhipun Kanjeng Sinuwun. Semanten ugi Kakang Patih Udawa mapan sampun sawetawis dalem Kanjeng Koko Prabu sampun nate paring dalu anggenipun kedah rumeksa dhateng ungganipun Puspita Wijaya Kusuma. Sigra Brahmana Banca
Sikro ngake awan sesongko kajaran putra kang pawekasan tumurung mungsuh kang kabaranan sing kebias katalika wau tangunipun sang dinem laras bodho rasa Raden Setyapa dalasan para kakang derengan pespono nggih pengendikan asaru rawuhipun pendeta dono betrek-betrek saking katebyan ketut mangan-mangan aja kaget aku iki to kersa kados pundi dene Eyang Dono rawuh wonten bale Makambang Negari Burwati lajeng ratu panengkang ketemu menyar-menyar ngene ya Bian aku dinuta dening Angger Prabu Duryudana supaya ngaturi ing Rama sinuwun Dwarawati katuran Wanagara Sena ndamping aku dadi penasehat kuwi mungguh nggonku rangkana negara ing Dwarawati iki Eyang nyasi priksa bilih Kanjeng Rama Diwaji kalenggan menika mendra saking negari Dwarawati. Wes sebenarnya aku iki pendhita mana-mana
Aku buta kipling waspada ing panengan mergo duwe kawicaksanan saka bolong rompong ilang petele lho. Duwe ilmu sing ora winates. Iso ngerteni sadurunge narak iso mawas kahanan. Sangkal bolong ilang petele. Suku aku gajah buta, suku aku gajah buta. Ngalmune kok kaya wong golek gadheke kebun. Dadi ngene ya. Kowe aja ngapusi sing mau tejo ning dhuwur ngapon. Aduh. Menika pusaka Ndrawati kembang Wijaya Kusuma utawi Puspita Wijaya Kusuma cangkok Wijaya Mulya. Nah, kuwi wae Surya Prabu Ndrawati tak jaluk tak boyong ning negara Astina. Kowe njaluk bebono njaluk ijol apa wae lakon. Apa kowe bakal njaluk bebono ijol Mas Picis Radabrana senadyan sakjong sakdadi bakal tak sembatane. Apa kowe gandeng tamu pengen rabi lho tak kabehke. Milih sinden iki. Tak dodoke lawange tak kinane gambir suwe lho piye. Cakoh kabehke kowe. Ning yo kuwi kudu manut apa kang dadi pengarepanku penehno. Kae sing mau tejo ana pucuking bali makambang kae. Nek ora diwulake kok lakon negara Ndrawati dilo tak gawe sungsang bosakasa. Cake dulurang tumandang magerbut ambuyuring ayuda. Wang kondak-kondak mandar-mandar. Iki sintane maju marang untuk ana apa kowe? Aku mbadheke karo kowe sadurunge sing akeh gunung. Padha slamet tekamu negara Ndrawati. Ya, kamu dhewe ora sampe kala slamet. Wiwit para madya wasana pun Purwa tekan madya kabeh gunemu aku iso nampa nanging pungkasane rembug kowe bakal gawe rusak negara Ndrawati luwih bakal gawe sungsang bono bali kelakon kowe gawe rusak negara Ndrawati kelakon kowe gawe kembang Wijaya Kusuma nek dadi kuwanda jan papok nantang perkara durung tau ngono critane senjaki wah wedi karo Drupadi. Ora iki papaning bondo itu. Wong blak-blak wae tembok tak poti. Papok. War panting turangga esti
patang dwaja layu sepi Dewa Bathara iki ana satra kenclang-kencling kenceng metuke karo laku mandrake tanpa nganggedet romo senadegake uluku aja mati tanpa ngaku sapa kowe takon karo wah satre rastura suarane gandeng kaya lutut kang sekti yo Asandata kali Surawati pun ditakon aku sapa jeneng ditakon durung aku malah ditakon apa apamu Ngerti Burisaka negara Madyantara jeneng Prabu Suryanggana gegeduk samalatut tudeng samaladeng sing dipercaya Prabu Duryudana ningkes Prabu Dwarawati sak kembange tak caluk balik suwa kowe sapa kamu Satrio Garba Suci Agus Yakup iki kaningane sing jenis Setyaki kowe Setyaki Asandata aja melu celeng boleten weleh napa sing bakal tak gayu lakon kowe bakal gawe gayu kembang Wijayasmana janji entek budidayane Setyaki paku babuan ngono wae aku sing tak wedi dikit sing pamit tugel gemu diambrol barang
mati aku. Mati aku. Setan iso mbok njaluk semaya. Aja saiki mati buku wis akeh. Apa nggih? Aduh ngatur iso nembang. Jaki tuh sekti mandraguna. Kula tibane tangan pisahan jladran. Marambah-rambah mboten dipun damel raos tahun-tahun. Dipun panes urmaos dede. Ketaman tangan Jaki, Pak, pancen Jaki digamel-gamel. Wis tak menang kas degan karo kene. Ndur. Punten. Dijak adoh-adoh. Kon ngatasi sencak kowe ora iso. Tuas dan manjer barang. Mongso sencak kowe ora becaji. Tanpa ujung gaman kene magari pancen Jaki. Kados undian kula badhe matur kaliyan sinuwun Prabu Ndrawati lan paduka seda wonten pabaran Kyai. Atur kados pundi Sinapati utawa.
notinang karang abang nagen tanpati ludira kang nyembur gagak remang munyo bangun ana peteng dudu ngipadan dudu rena ya iku petenging antaka sidem negara Ndorowati kebasan udan tangis banjir ruh awit saking sedanira bebeten negari Ndorowati senopati negari Ndorowati Dian Haryosya kocapa ingkang wonten bali makambang Puspita Wijaya Kusuma Tangkok Wijaya Mulya eling-eling pusakane Prabu Ndorowati ora sak baene pusaka priksa kawontenan negari Ndorowati ingkang nandhang kasusahan sigra merah saking patenggan mumbul ing akasa kakiping angin cumundhuk ana mestakane Dian Haryosya jenggeran kaya musare kena dayane Puspita Wijaya Kusuma rigah nulyamu ngamuk punggung geger para wadya Ndorowati. Ngedati-dati pengamukipun Setyaki para wadyabala Paulawa wadyabala saking Madyanara sedaya sami kawon sasih Setyaki malah wonten satriya priyantun ngawur ngimuk ngantos ora leren-leren sepatut banget iki nek diuja ana bebasan madu balung tanpa isi agung kemiri kosong tejane kembang Wijaya Kusuma wis oncat saka bali makambang tegese Kresna wis ora duwe kekuatan apa-apa angel mijet nanti materi Pandhawa sak andane iki kersanipun ayo dadi ana kersane Prabu Duryudana monggo kowe ra kontan begawe
babar pisan. Pengampun Bondan Setyaki kaya banteng ketaton ibarate. Ngamuk punggung Suratantaha. Para wadya bala diusak asik kaliyan Kyai Setyaki. Wah, mongko wau ngantos seda. Sinten? Jenengan seda. Ngertos kula namung tilem. Tilem pripun? Tilem seda niku wau. Aja ana pitulunganing Bathara mboten saged ngamuk malih. Aduh lajeng kados pundi menika? Wopate uga waduh. Mboten jarak sak sampun wawasaken jebul Kyai Puspita Wijaya Kusuma cemundhuh wonten mestakanipun Kyai Setyaki. Waduh. Lajeng kados pundi Kakang Pati Udawa? Monggo lajeng dipun kula ya ora wani. Pusaka menika cemundhuh karepe dhewe wonten mestakanipun Kyai Setyaki. Prayogi kula kaliyan panjenengan sumusul wonten wirata sedaya lelampahan menika dipun aturaken wonten kersanipun Sinuwun Gurawati. Lajeng ingkang badhe ngasta mendhet pusaka ingkang cemundhuh wonten jagadipun Kyai Setyaki ugi kersanipun Sinuwun Gurawati. Lah wonten kula kantun nggih. Angger siyapa kemawon kula niku njagi mungsa negari Gurawati, kula Kyai Setyaki sumusul ingkang rama. Wonten nggih ngestokaken dawuh sembah kula ndherekaken pendapat nggih. Wong surya lan tengsu
Asiran pun lawan udan pepucuk di angkoso ungkap pratiwi Badarita nalika semanten sandhang Surya wis tumiyung ing Madyapurwa sigra panjenengan Pratiwi gumanti Sandhang Candra sigra mrebawaning jagat raya lumampah Sandhang Candra wis gungguning tengahing ngakoso dupi tatasing kamantyan diwasanira Sandhang Arka dereng wonten ingkang miyos lampahing Sandhang Candra wayahe wis boro-boro bumi kunjing mandhelong kang langit samudra kocak sumamburan kaya kinebul banyune boyan kang gunung-gunung lemah bengkah mametu geni katempuing bayu bojro ngakoso cumakluk swara gelap sosok prabawaning goro-goro goro-goro rek kiri
Ganti sana jam 1 keliwat jam 12 keliwat 31 menit setengah 1 maju karena ya muyak waktu ben pas jam 12 goro-goro sebul angel lakone dawa ora kaya bengi seneng ora jamak iso ditimbali ana papan kene sediake gamelan slendro pelok barang bem situk ora ana sing mesti kabeh tunggu digelake wayang sing pingan kiwa sing pingan tengen marak diadepi dening para wiraswara kanca pengarep utawa niyaga ana sing diarani nek diarani pengarep kok kurang perwira niyaga iki lemuni nek wis dine sego nek urung digawe arep nggone apik engko sikik ngaturke panuwun karo para panitia ingkang panitia pagelaran puniki nimbali aku supaya dadi penutup pergelaran wayang rutin ing Sasana Inggil tahun 2018 bulan Desember minggu kedua tanggal ora ngimpi ora nyono-nyono dina iki kudune aku ning Jakarta melu kongres kebudayaan kon metro ning Sasana Inggil gandeng kados aku senengane kok nunjuki wong do kon metro saiki jajak metro genti sapa ora